Singo bareng tanding bersama Grow Audio. Gebiar busanane sorae mbata rubuh orang srogumoro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya ayo lo dikepenake asik lo Grow Audio lagi wayayan ayo esek-esek Kebiar busanane sorae mbata rubuh orang srogumoro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya iki lo ayo goyangane ayo lo rambok tari siko barok kali song tulung agung kebiar busanane sorae mbata rubuh orang srogumoro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya
Pak Mirun mangga tetap semangat Pak Mirun awet muda lho iki. Gentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu. Nggih kateran pinarak Mas Monyet kalian kanca-kanca tansah mikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku dimen mari kangen katon sliramu sumandi gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe pisan dadi saiki ketemu eloke wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi. Wah iya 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 yo Maheso Alat loman iki celenge alat man celenge metu man sapa man iki man Mak Didi iya ora apa-apa man iki mau terus kepriye wis penak man katon wis bleset was oh iki celenge rada alot to poel man iki celenge alot banget oh iya iya oh iya iya yo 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 celeng kok baguse kaya mangkene iki celeng endi to celeng endi lho katon abang branang ana sak sising jagat kulon weh sapa kae kae ngono para satria-satria maesaning budaya ya
Iya. Oh, ayo, ja, ayo kono, Yo. sira padha sing waspada, padha sing ati-ati kene para satriya. Sira aja nadak kala mangsa ya iki Sang Prabu kala sregi. Kang samangke tumujul sajroning alun-alun kang badhe amboyong dening Dewi Sangga Langit Bandung. Yo. Celeng wis sepuh ge ra. Ayo. Celeng lagi celeng. Ayo. Rita lore. Yo. Iya. Ayo siji koko siji yo tanggak dak lipamu mangke yo rodok banter wae iya kono wae mo
patek mangan. Ayo. Ayo maneh sego patek man. Kulupane akeh man. Pokok ora merotol utuh. Lah iya. Sego patek Mas Utris. Ayo. Pupukan. Ayo. Apa iki? Yo, oh, yo, oh, iya. Ayo, boyo ingera. Os. Yo, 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 yo. Oh, Yo tilek-tilek ning semarane tekan. Jajale kok jajale. Ayo, rada banter ae. Ayo mau. Iki lho, lah tanpa digero. Ojo ndok. Ayo ngono, ya ngono. Ayo. Oh. Yo, yo. Jajale no. Kene iki lho. Seneng ae. Seneng iki yo ngene iki lho. Iya. Ayo lho Pakmu. Pokoke pangkapan iki lho. Ya ngono, ya ngono. Ayo ger. Yo, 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 yo. Ayo lho. Wes entek. Allah. Ayo Rod. Iya, ayo. Breakes Rod. Ayo Rod. Breakes Rod. Allah. Oh. Ayo Rod, abang Rod. Yo. Ayo, ayo. Boleh. Ayo kancaku ternyata sik rasa ger. Kayu televisi sakit ger. Lho. Rut, Ayo. Mas Kirun musuh iki yo. Ayo Rut. Brenges Rut, brenges Rut. Ora wani brenges sopo.
Peteng masih peteng. Yo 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 ayo raya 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 ayo ger maju kabeh ger maju kabeh ger oh ayo sing ngendang sapa Dut Mas Bambang ojo Mas Dut wis putu bang ayo oke ayo tenok ger pas nora ini ger bakain royon ger ora wedi ojo yo tapani yo ojo ayo apa bakain nyo raek tumbang ayo raya lah wis kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya wis kepara